Suwi terus ora ya. Iya. Oh, teronge mati kabeh. Klinting-klinting garing ini iki. Kayak piye iki nasibe? Ora nek udan ki jan nandur apa-apa angel. Ngocori ya banyune sing kocor ora eneng, kudune duwe mesin ngono kae ben garek ngucur. Aduh, jan gagal panen tenan iki modale akeh malah. Hancur pun terong itu met sauntal. Lah piye jenenge musim kaya ngene kok Ya harapane garek Lombok tok ton terong ngantek padha kaya ngene iki jelok terong. Iki harapane arek Lombok iki ton iki mulai sesuk iki mbok kocor sedina ping 4 to ton. sedina ping 4 iki kon ngusuhi terus ora ya. Iya. Lah garek Lombok tok iki lho ton teronge mudar kabeh. Ya sedina ping 4 iki ya delok-delok to, Pak. Yo isu karo jam 10, jam 2 terus karo arep magrib lho ton. Balik-balik ngocor dhewe wong Lombok ae lho. Lombok elo semene ambane kok. Ya ampun nek ra ngene iki engko teronge iki lak mati kabeh gara-gara kowe kok ora mbok kocori celong mudar kabeh kaya ngene iki. Ya terano ya musime sik kaya ngene. Makane kowe kok ngengkel ae to nek diomong gitu. Makane iki nek ra dikocor ki ya mati. Lombok iki apik-apik iki garek Lombok iki tok harapane. Sesuk mbok kocor sedina ping 4. Esuk awan sore ngono. Ora mbok kocor mati nah iki Lombok iki. Teronge mudar Ya sampean ya melok kocor lho, Pak. Aku ki mancing lho tun golek lawuh yo Alah mancing terus. Ngomongi wong aku ki mancing. Aku mancing lho mangkat iki isuk balik surup. Alah ra tau oleh lho. Ya ora tau oleh tapi kan yo mending kadang-kadang yo oleh kadang-kadang yo ora jenenge rezeki yo. Iki aja sampe anu iki sesuk. Yo karuan sampean ngocor daripada mancing. Masalah ton kowe kena dombang ngengkel to wong wedok nek domi wong lanang ki. Iki delok sak terak Lombok sak rono-rono kae iki. Apike ra karuan iki nek ra mbok kocor ping 4 ajur iki. Alah, Lombok mulai wong rembuk wong ngene kok. Aku wis arep mancing yo iki kok iki senteni kancane iki mun delok Lombok. Kowe apik kaya ngene kok. Wis kendang kocor ae kowe, kocor sing akeh iki, dibruk-bruki sing akeh iki. Ya yahene iki rampung-rampung arep magrib yo. Jenenge wong urip yo kesel lah. dhewean ya rampung isak. Yo iya, lah ra dhewe sapa aku tak mancing, golek lawuh. Kowe aku tak golek lawuh sik. Piye? Dene sing kon kocor ono mancing terus. Wong kon kocor kok domengi kok ngengkel wong lanang. Arep mancing kok. Kocor apa mulih kae? Nanti mulih awas wong kon kocor aku arep mancing malah. Kocor apa mulih kae? Awas sampai mulih. Kene iki arep mancing kok malah. Wong lanang gayane iki mancing golek iwak sing gedhe kek. Malah Jen. Engkel. Alah. Wangi balik aku ya balik wae lah penak men kono mancing kene kon kocor ngampe isak balik wae ya.